Ada Mas Eko. Ayo, terus temenin atuh. Ayo, kancani, ayo. Kancani. Mandor Joko, asik. Bos Ayo Bang Piwi. Mandor. Mas. Rino mengitan sah kelingan, perawan ayu Kalimantan, bandal guling tak sayang, rasane kaya wong kedarunan. Sejak malas kudu nongko, ingin cedak roni kodong, ngopo sliramu, ninggal mulera gondo-gondo. Ayo Bang Mandor, iya. Saben dino hatiku bingung, Mas Wadi Madung dan cari ya Oh, ini nembung, rasane kaya wong Mandor Joko. linglung. Ini sayang, tak ngerti atas koko, terus pada Allah, berniat masih puro. asal. Yo. Rayon pintu air gitu. Mandor Joko. Ada Mas Dono di mana Mas Dono? Bos Piwi. Asik. Mas Yono nanti rayon kapuk. Yo. Sampai bawah. Yo. Aduh, mae Kayu besar. bener ya, besar ya. Bengi banyu Kalimantan, biyen sing tak Mandor oke Joko. sayang, Bos Piwi. ngelingake nalika biyen gendaan. Rino wengi tansah ngalamun, tekan omah atiku bingung. Aku rawani nembung, rasane kaya wong linglung. Mas Gianto, yo. Rayon pintu air, Mas Dono. Ada Mas Dono di sana, yo. Siap Mas Dono, nanti ada Mas Yono di sini, rayon kapuk. Yo. Ada rayon flamboyan juga, Mas Susanto. Kayu besar.
rasa sak jose. Mandor Joko. Yono nanti di belakangnya. Yo, yo, yo. Mas Edi selamat datang Rayan Kapuk. Matur sembah nuwun Rayan Solombo. Mandor Joko. Ayo Mas Yono. Ada Mas Warsito, dulur-dulur Rayan Kapuk. Hadiah Nabi, ya. Yo, yo, yo. Rondo Ayu Kalimantan, banda guling tak sayang-sayang, rasane kaya wong kedanan. Sing tak tresani pengen nangis ngetokke elo nang pipi swara weruh senadyan mung ngono ngimpi ngalemo ngalem ning dadaku tambah nono kangen ning atiku Siram
kelingan sekelingan demi gunung tapi berbang belukumu suaramu ngomong ke apa ayo demi gunung tapi berbang sing nelang Wonosari Yogyakarta
Andi. Apa? Kang Doli. Ini sekarang gini karena ini Ayo Mas, ayo. Sopo wae aku manut. Monggo, derek aku. Monggo Mas, monggo Mas yo. bagian to. Ayo yang dari Kapuk. Monggo. Ayo pasukan rayon Kapuk Mas Gianto. Mas, Monggo sini. berjemput sini. Ayo yo. Masuk Mas Dion. Yen wis tak dukoke wujud lali sakopane. Saikine lako ilang saslirane. Menyang tanpa pamit ra ngabari apa kowe Mas Dono. balik karo aku iki. Yo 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 yo. Mas Dika. Ayo. Iya toyo. Iki lo, iki lo. Lo. Iki Mas Daline tolong kenake. Dan nyapa? Marko tak bukake. Yo. Aku dijodohke malah karo Mas Wage. Margane sulinge rada gedhe. Ayo. Dukang Mas Basuki, aku ora bakal lali yen Gusti maringi pitripati. Mas Surin, Mas Dono pripun? Cemen. Pak Haji. Tresnaku kang suci. Ayo Mas. Iki ngisi-ngisini MC-ne wong rayon Kapuk lho. Iki dari Mas Dono. Iki biyen siswaku paling beling. Yo, yo, yo. Ayo Mas Eko. Mas Dono iki lho. Mas Dika matur sembah nuwun. Ayo yo, ayo yo, ayo yo, ayo yo. Yoso. Masuk Mas Yo. Yen wis tak dukoke wujud tali sakotane. Saikine lakok sasriyane. Lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe Mas Gus Milan. lali karo aku iki. Mas. Sajan regane Pak Haji. mewu kuwi wujud katresnan. Mas Didi. Dari kowe melu aku lakok mlayu. Apa kurang larang pungkasane kowe ilang Neng ngerti aku goleki isi kutak. Yo malah rono. Yo. Ayo. Mas Didi. Iki Mas Daline tolong Mama Ade. Sing dienggo cah itu. Sulinge rada gedhe. Dikang Mas aku ora bakal lali yen Gusti maringi pitripati. Ayo Mas Wage. Bali kota sambil legane pati. Bali kota
jangan dibuka Sa. Aku dicedokke malah karo Mas Wage jarene sulinge rada gede. Ayo Mas Jack. Bang Mas aku Mas Uki. Ayo yo. Aku ora bakal lali yen Gusti marengake Fitri bali. Lewung, Mas Jono maju. Ayo, ayo mamamu. Ayo, ayo Mas. Kota wujud tresnaku kang suci. Oke, terima kasih Mas Jono. Ya, Rayon Kapuk. Langsung lewung Mas Jono. Spesial buat Rayon Kapuk ya Mas Suring ya. Oke, lewung. Lewung, ayo pasukannya Rayon Kapuk. Mas Jono maju. Yuk, ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Mbak. Keri, keri. Keri, keri, keri. Oke, terima kasih. Ya. Nalikane sepisan ketemu. Coba, ya coba. Bagus gantilanku. Bodo ati. Rendehan siang kalu. Oke. Ayo. Ayo, yo. Dok Mai, sini Dok Mai. Yo. Suwendon ku ngenteni lemong atiku antuk jambi. Acur Mas Suring. Dadya ati sawiji senajan Yo. monggo mriko jokete ning Mas Dono, ora gelem lho Pak piye iki Pak. Mas Surin. Mas Dono keringet dingin keluar Mas Surin. Iya. Iya kepoyo-poyo dari. Tanggung jawab. Ayo, ayo. tanggung Ada Mama Ade di sebelahnya. Nanti Dia- ditunggu ya di rumah Mama Ade. Iya. Biasanya ning dapur. Yo. di toratku Yo. Pak Haji. dadya Hehehe. sisihku Ayo Mas. Gusti lelane tresnaku bakal dinawa mati Yo, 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 yo. Kilo, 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 kilo. Rayon Kapuk iki lho. Apa nih sing kerido? Ada Pak Haji Hanafi. monggo mriko joget kodene kok. Mas Cok, yo. Yo, yo. nalikane sepisan ketemu Iyo, iyo, iyo. Bodo ati dinten siang dalu Ayo sini monggo. Binar ben siwer. Ya, ada Cahyanto. Sehat Cahyanto. Amin. Sehat selalu. Yo. Suwedan ku ngenteni lewung ing atiku antuk jambi dadya ati
bubar. Sudah, kalau sudah saya pulang Mas ke alam saya. Ke sono maksudnya alamku di sana. Ya ampun jangan. Ya. Setepan di toratku Siramu Dada ing sisihku Mugi Gusti nilani tresnaku bakal dinawa mati Matur suwun Ya. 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 Monggo Mas Gareng. Masih bersama Temu Rasa. Weh. Huta.